kamu. Apa tuh? Kianto bergahe widi ati lapong tansah Mas Epi. Dalam gak, Pak? Nggih, niki enten pelawak kondang. Nggih. Ingkang inggih menika wau aswanipun Mbah Sigir. Napa? Aswan. Aswan niku tegesipun. Asuh. Nggih, anak asuh. Ngoten lho, Pak. Niki anak asuh kalih anak. Napa? Ya, pokoke kalih. Oh, ngoten. Niki urung iso apa-apa mbiyen nggih. Napa niku diulang kalih Mbah Sigir. Nggih. Riyen wiwit saka napa niku tukang gulungi kabel leres nganti iso kiprah leres nganti saiki iso gawe omah. Nggih. Wanggah mebleh. Nggih, niki ditanjake. Nggih, niki pun duwe gandengan anyar disane wala wau dibancaki. Alhamdulillah sinten menika, Pak? Niku namine nono GP. GP. Nggih, Gembleh Plenthuk. Oh, ngoten. Nggih. Berarti sepelan. Nggih, serapat riyen Mas Gembleh kajenge Mika. Serapat. Oh, jeno. Pripun, Mas? Ayo Mas, Gembleh kebareng Mika Pepabukan Mas. Ya, serapat iso. Yo. Hubunge nek bintang lamu. Mas Agung, monggo Mas. Halo. Sugeng dalu Mas Gembleh. Lujeng dalu Mbak Limbuk bujange. Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas Agung. Nggih, sugeng dalu Mas Epi, Mas Jan. Luar biasa dalu menika nostalgia. Dados pripun? Para ingkang rumiyin menika suwita dhateng Bagir niki Pak dateng. Alhamdulillah. Contonipun niku wonten Pak Pur Guru Widodaren. Pak Pur Guru nggih alhamdulillah. Riyen dapuke alusan iki. Iya to, Pak?